Jika seseorang itu berkumpul dalam kebaikan, akan menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milo barokah kumpul-kumpul ngeten iki insyaallah sing duwe penyakit ndang waras. Sing duwe utang insyaallah ndang iso nglunasi utang-utange. Lah insyaallah sing duwe hajat apapun akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmah saking momentum haul niku sing pertama niku lil istighfar. Dadi kula kalian panjenengan sedaya ingkang tasih sugeng menika nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik untuk diri kita sendiri khususipun damel sahibul khol ingkang dipun kholi. Mulane sing paling penting, sing paling inti menika teng khol menika senes pengaosane ngeten iki, tapi tahlile, zikire yang mana kita hadiahkan untuk sahibul khol. Dados ketika kula kalian panjenengan sedaya maosaken istighfar njalukaken ngapura sahibul khol almarhum ingkang sampun seda niku disuwuni ngapunten. Lah niki memang perintahipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken Rabbana ighfir lana wa li ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illal lil ladzina amanu. Ya Allah, jangan ngapunten kita lan jenengan ngapunten sedaya sederek-sederek kita ingkang beriman langkung rumiyin daripada kita sedaya. Terus ampun jangan dadosaken wonten kedengkian teng ati kula kalih tiang-tiang mukmin ingkang rumiyin-rumiyin niku. Lah niku perintahipun Allah. Terus dungane tiang sing tasih sugeng dhateng tiang ingkang sampun seda niku penting banget. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ummati ummatun marhumah tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Umatku, umat yang kau rahmati ya Allah, tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku wau ninggal mlebet wonten alam kubur niki dosane niku bidunubin kal jibal, sak gunung. Napa malih kaya kula kalih panjenengan ngoten niku. Wong awake dhewe niku ketok apik niku ya nalikane nggih jas, munggah panggung, nalikane dalil ngeten iki. Benjing dugi griya niku nggih wis masalah neh, nggih dosa neh. Cara mak-mak ngeten iki saiki wis seragam, ungu, coklat, enek pengajian mantuk-mantuk kabeh. Bengi majelis akbar, solawatan akbar, ngaji akbar, isuk kuwi lho wis hibah akbar neh. Sing tukang rasan-rasan wonge teko iki ya. Nah, biasane kudung ungu, klambi ungu iki lho. Lah. Dadi relokne tukang rasan-rasan mah keplok-keplok iki. Jenenge ya antik tenan jamaah ST iki, ora masuk akal. Dadi kaya dhewe niku umat Kanjeng Nabi, umat sing dirahmati Gusti Allah, nalikane mlebu ning alam kubur dosane awake dhewe niku sak gunung. Sak gunung. Tapi jenengan percaya napa mboten, napa jenengan mboten trima diarani dosane sak gunung? Wong awake dhewe niku lho amale karo maksiate. Pomo diitung, ora usah ngenteni seminggu, sedina niku lho. Niku lho akeh maksiate. Mulakno dosane awake dhewe niku sak gunung. Wa tahruju minal kubur wa qad ghufira laha bi istighfaril ahya'i lil amwat. Lah nalikane wis metu ke alam kubur, seluruh dosa-dosanya ini tadi diampuni oleh Allah berkah istighfare wong-wong sing jek urip. Mulakno wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, lamun to ora krana dungane wong-wong sing jek urip, la halakat al amwat
Wong ninggal niku hancur kabeh, letuh kabeh, ra karu-karuan. Mila nek hikmah sing pertama adalah lil istighfar. Terus mantun niku kados mekaten niku pentinge dungane wong sing jek urip. PR awake dhewe sing jek urip kudu apik karo sing padha-padha urip. Nyuwun sewu, jenengan kalih kula saged mestekne napa mboten nek khol niku sok nek jenengan wis renek niki lho. Sing ndongakne sakmene mbane jenengan saged. Mestekne ngoten lho. Semisal nek sing ngacung kula Gus mestekne nek kula ninggal paling sok 2000 sing teko. Urung karuan wong jenengan karo tanggane satru. Gek tanggane jenengan iki lho rawuh teng griyane jenengan iki ya krana ning omahe jenengan enek berkat. Nggih napa mboten? Krana wis diitung, wah nek ning omah pager wesi kae ketoke iki engko pitike utuh. Wah nek kae engko ketoke mek gur kacang goreng tok. Wah nek kae engko mek jenang tok dan sebagainya. Ya dhewe iki rung karuan sing dongakne akeh. Mulane nek pancen pentinge dungane wong sing jek urip damel tiyang ingkang sampun seda kados mekaten, monggo panjenengan niku sing sae kali tiang. Lah di era sak mangkin, apalagi di era kemajuan teknologi yang super canggih kados ngeten niki, tiang niku kadang serba diadu domba. Bahkan orang berani menyimpulkan sesuatu yang belum benar diketahui kebenarannya. Padahal dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wala taqfu ma laisa laka bi'ilm. Janganlah kamu ikuti sesuatu yang belum benar. Kenyataan ini loh, kebenaran ini kurang benar aja kok ikuti. Aja syukur melu-melu. Lah sakniki wong niku didupo enak banget. Hanya karena story, hanya karena status sosmed apa. Belum tahu kebenarannya seperti apa diadu domba. Padahal kepentingannya panjenengan hablum minan nas menika dampaknya sampai jenengan ninggal. Nek sampai jenengan ninggal niki wau kok hubungane jenengan niku kalih padha-padha menungso utawa makhluk sosial niki wau hubungan sosial niki mboten sae. Lah niki bahaya. Bahaya. Lamun ta ora krana dungane laulal ahya la halakat al amwat. Lamun ta ora krana dungane wong-wong sing jek urip, maka orang yang meninggal itu akan hancur. Letuh kabeh wong dosane ade sak gunung menika. Lah mila kados dalu punika masyaallah luar biasa. Al-Maghfurlah Kiai Haji Imam Muhayyad khol dirawuhi para masyayikh Lirboyo, Mbah Said Agil Sirot, Mbah Anwar Iskandar, bahkan masyarakat tonggo-tonggo ini kados mekaten, bahkan berkah kehadiran panjenengan ora trimo sing ninggal sing marem niki tonggo-tonggo niku kula tingali enek sing dodol balon, dodol bandu, enek gambare Gus Idam iso murup niku nggih to. Masya Allah sing keberkahan tiyang kathah. Ya Allah, mugi-mugi acara dalu punika estu-estu dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Terus hikmah sing nomor kalih niku napa? Momentum khol ngeten niki jenengan aja mek gur seneng-seneng. Poh, ayo teko ning khole Pak Imam, Yai Imam Muhayyad, ya nek Gus Idam. Semangat bodho teko. Krana Gus Idame aja mek ngoten niku. Wah iki lumayan lah. Mriki daerah pundi mriki? Sumberagung Kecamatan Wates. Lumayan niki Gus Idam ra tau rene, sekali-kali lah nyang wong ganteng. Nah, umpane mak-mak kula tingali sing ngarep akeh mak-mak. Lah sapa ngerti kok kleru niat kan ya ngerti ae gek kula ngadeg wau ya HP bodho ngadeg kabeh. Gek tak delok ya videone rung dipijet kabeh. Lah niku aja mek gur ngoten niku nek enten khole kiai, wonten khole piyantun saleh, hikmahe niku dijikuk. Hikmah sing nomor kalih niku napa? Lil istidkar. Lil istidkar. Yakni kita-kita yang masih hidup iki piye iso njikuk
uswah hasanah, suri tauladan kebaikan dari beliau almarhum. Jadi kados panjenengan ngeten iki kudu ngangen-ngangen. Lah iya lho. Wonten Mbah Yai Said, wonten Mbah Yai Kafa, wonten Mbah Yai Zam, wonten Mbah Yai Anwar Iskandar. Lah niki piantun ageng-ageng, niki piantun repot-repot sedaya. Piantun ingkang luar biasa. Lah niki kok saged rawuh sedaya. Terus panjenengan niki wong sakmene mbane niki ya wong repot kabeh kok iso hadir. Kira-kira apa biyen nalikane hidup itu loh. Beliau itu ketika waktu hidup itu apa? Yang telah diperjuangkan beliau itu apa? Kaya dhewe kan rung karuan ya iso mesthek nesuk sing teko sapa ngoten. Niki wau cara pejabate ya Ket TNI Purnawirawan Kombes Pol. Lah awake dhewe esuk nek ninggal sing teko Kapolsek kan rung karuan to. Nggih napa mboten? Lah nggih kan rung karuan jenengane. Dan ramile hadir napa mboten rung karuan nggih to. Lah niki napa? Aja mek gur barno ngene. Wah, pancen sugih Gus. Lho, ampun ngoten niku. Monggo istidkar. Kita yang masih hidup ini belajar. Lah iya lho. Biyen Yai Muhayyad ki apa ya? Yai Imam Muhayyati wazifahe rutinane iki apa? Kebiasaane apa? Mungkin sing panjenengan pirsani, wah beliau niku ahli sedekah. Wah mungkin sing panjenengan pirsani beliau niku ahli jariyah. Bangun masjid ning dindi. Ki ora enek sing elek. Bangun masjid tempuh pundi-pundi dan sebagainya. Saya yakin masih banyak wong kula niku ya urung jagungan suwi kalih Bu Kaji. Sing sak ngertos kula kan beliau niku sosialis sae. Jariyah niku ya sregep, sedekah ya sregep. Mantun niku mikirne piye generasi penerus bangsa niki wau iso sekolah kanthi sae. Jadi sedekahe memang kuat banget. Terus ningali beliau-beliau hadir ngeten niki piantun-piantun alim, piantun soleh hadir ngeten niku kula langsung kemutan. Wah tiyang niku nek pancen lomo, dermawan niku pancen yo cedhek karo sembarang barang. Kemutan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyu qaribun minallah. Uwong niku nek sahok, nek loman cedhek kalian Allah Subhanahu wa taala. As-sakhiyu qaribun minan nas. Uwong niku nek loman cedhek karo menungso. Mulakno ya sing teko ya akeh ngeten iki, mulai wong cilik, wong gedhi, wong gemoy. Kan iki nek sing gemoy-gemoy barang ngoten lho. Nggih to? Sing lemu-lemu barang to, cilik, lemu teko to kabeh. Lah iya. As-sakhiru qaribun minan nas. Lah insyaallah wong niku nek loman as-sakhiru qaribun minal jannah. Wong niku nek loman cedhek karo surgane Gusti Allah. Mugi-mugi sahibul khol menika estu-estu dipun takdir mangkin wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lah panjenengan monggo niru karena saya itu selalu yakin di balik kesuksesan seseorang, entah itu tentang dunianya, ibadahnya, akhlaknya, keberhasilannya, ini pasti memiliki keistiqomahan religius. Mesti enek wali, enek ulama, enek wong alim, enek wong soleh, enek wong sukses sugih awet sampai akhir hayatnya bahkan sampai anak cucunya. Atau pokoknya sukses dalam hal apapun. Iki mesti duwe keistiqomahan religius. Pun jenengan titeni niku. Jenengan titeni niku wau. Lah awake dhewe niku kadang dadi wong kuwi mek gur seneng nyawang keberhasilane wong tanpa melihat proses seseorang. Leres napa mboten? Padahal innalikulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil dari sebuah usaha ini pasti ada pendahulu-pendahulunya. Dilalah kok anake hasil iki babahe iki nandure mesti luar biasa.
Dilalah kok enek uang. Lah iki kadang iki wong kuwi eleke wong iki seneng nyawang keberhasilane tok, nek ra ngono seneng nikmati keberhasilane tok. Akhire pomo dilalah suksese kuwi mang enteke turun 7, dilalah terakhir dheke ya nomor 7 ya dheke kuwi. Kire mandeg jegrek. Mila sing paling penting monggo uswah hasanah niku ditiru napa? Oh, semisal almarhum memang dermawan, menasarupkan hartanya itu di dalam tempat yang tepat. Oh, dingge celak kalih kiai. Oh, dingge gedhekno madrasah. Oh, dingge bangun masjid, dingge makmurno masjid, dingge makmurne sing ngurusi masjid dan sebagainya. Wah, iki lho hasile. Lah niki jenengane wis kuliah tanpa bangku lho, hadir dalu punika. Wah, nek pengen dadi kaya Al-Maghfurlah Yai Imam Muhayyad wis ngene. Umpamane nek sing usul, lho niku sugih Gus. Lah kula mboten sugih, terus kula niki solusine pripun? Loman niku ora kudu ngangge bondo. Tenaga kenek, entengan kenek, semisal enek acara ngeten iki, dadi wong ya entengan. Nyemarakne lah. Apa piye lah? Urun tenaga kenek, urun pikiran kenek. Ora kok mek gur urun maidu. Tukang maidu wonge teko. Ah, delok ya an. Alhamdulillah. Dadi ngoten. Niki momentum lil istidkar, baik untuk keluarganya, anak cucunya, ataupun masyarakat yang pernah kenal dengan almarhum. Wah iya ya, almarhum istiqomah ngono. Semisal nek sing roh, wah iya almarhum jamaah trep, wah iya almarhum seneng sowan yai-yai, wah iya almarhum seneng njaluk pangestu ning kiai-kiai. Lah niku. Lho saestu niki sibuk sedaya Mbah Anwar Iskandar MUI Pusat. Yai Abdullah Kafabi pengasuh Pondok Pesantren Lirboyo, Yai Zam, Yai Said Akil Sirot. Waduh, sibuk sedaya saking Jakarta barang. Lah niku berat niku. Niki mesti enek keistimewaan dari almarhum niku. Lah nek awake dhewe niku gelem belajar saking kisah-kisahipun piantun-piantun ingkang soleh, piantun-piantun ingkang sae, insyaallah niku saged mendorong kebaikan di dalam diri kita. Insyaallah kula kalian panjenengan sedaya niki ketularan dadi wong apik. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged ketularan dados piantun ingkang soleh. Amin Allahumma amin. Lan hikmah sing nomor 3 napa? Lil istijma', yakni kita semua mampu atau dapat berkumpul. Kaya jenengan niki nek dilumpukne niki kan ya angel lho niki. Mesti angel jajal jenengan nglumpukne acara teng griyane jenengan iki lho dadak gawe berkat pira. Nglumpukne wong 40 niku lho. Lho repot napa mboten? Nglumpukne wong 50, wong 40 lho. Lah iki jajal jenengan hitung nek sing iso ngitung jangan laporan kula. Wis pangkate apa yang jajal kon ngitung wong sakmene mbane iki. Lah niki berkah momentum hal akhirnya nek wong nglumpuk sakmene mbane iki masyaallah niki luar biasa. Al jamaatu rahmah. Ketika seseorang itu berkumpul dalam kebaikan akan menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mila barokah kumpul-kumpul ngeten niki insyaallah sing duwe penyakit ndang waras. Sing duwe utang insyaallah ndang iso nglunasi utang-utange. Lah insyaallah sing duwe hajat apapun akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus jenengan ya kudu seneng kumpul-kumpul kalih piantun ingkang sae ngeten iki. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa kunu ma'as shodiqin. Wong-wong sing beriman takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus berkumpul sampean kabeh karo wong-wong sing bener. Wong-wong sing soleh. Lah alhamdulillah
Malam hari ini selain kita itu mendapatkan keberkahan bisa mendoakan saudara kita, mengirimi istighfar saudara kita. Kita alhamdulillah juga melakukan perintahnya Allah, berkumpul dengan orang-orang yang soleh. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah di dalam surat At-Taubah menika. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa kunu ma'as shodiqin. Wong-wong sing beriman, takwa datang Gusti Allah. Kumpul karo wong-wong sing bener, wong-wong sing soleh. Lah alhamdulillah. Dalu punika nikmat sing luar biasa. Kula senaosa sing ora patek sehat ngeten iki, rasane kaya mblayang ngeten iki nggih muwarem kula. Alhamdulillah saged sungkem para masai. Ya Allah, mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya ketularan dados piyantun ingkang alim, ahli ilmi wa ahlil khair. Terus pagi sing nyapo, walah enek masalah aku mbek budrek. Dadi masalah wong-wong iki sampe mlebu ning sirahku kabeh. Beh iki jane iki apa to iki? Iki panggen ibu iki nyuwuk apa gawe panggenan psikolog iki aku. Sampai budrek kula. Dalah tapi bar ra tak pikir tinggal turu ngono ae. Lah niki istimewane, kula ngefene kalih Yai Imam Hayat nggih niki. Makmur, digdaya, lomo, celak kalih tiyang alim. Niki istimewa. Loh, celak kali piantun soleh niku ora enek tendensi ngenteni kowe ra duwe apa-apa, ngenteni kowe duwe masalah, utawa ngenteni kowe wis duwe apa-apa, mboten. Perintahipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am, ayate golekno dhewe kepenak jenengan. Kene gering-gering kok. Dawuhipun Allah, ulaikal ladina hadallah fa bihudahum muqtadi. Mereka itulah para nabi yang telah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Fabihudahum muqtadi, maka ikutilah petunjuk mereka. Jadi beliau-beliau para nabi menika adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Fabihudahum muqtadi, maka ikutilah petunjuk-petunjuk mereka. Meloo. Lho nyun sewu. Uang niku nek entuk petunjuk niku penak napa mboten? Contoh ora usah angel-angel. Kaya kula niki wau ning dalan karo sekarat ngeten iki meneng ae. Manut patwal kula, cara patwal kula niki ora entuk petunjuk, Sherlock-e kleru. Jenengan bayangne. Kula teko Wates niki kira-kira jam pira? Kula niku nate riyen, supir kula niku ora entuk petunjuk, kula ngaji. Mek bulet ya, kula nate teng Jepara munggah 1:30 bengi. Wi jamaah yo ngenteni. Karena pengen roh wong ganteng kuwi mang. Lah, yo kurang luweh kaya klambi ireng iki lho. Lah. Bodho ngenteni pengen roh wong ganteng kuwi mang. Lah akhirnya 1:30 niku ngenteni kula. Sampai supir kula ning matur, ya Allah iki pengajian apa wayang iki. Munggah 1:30 nek dawuh ngoten, nek matur ngoten niku. Akhire kula matur, napa niku? Lah niku nek ra entuk petunjuk ya ngono kuwi. Wayahe ndang teko tapi malah ra teko, tapi niki wae angsal petunjuk. Niki wau kula ndang digugah, Gus, nggoh mesakne sing duwe acara lho, Gus. Lah tapi aku lara iki piye? Weh. Terus kula niku kayak kelingan, aduh. Buka jendang ki ya apike ram. Gek kula niku kadung beberapa bulan yang lalu panggal dikirimi sarang walet. Nggih obat kula kan wayah ngaturi kula niku kula sanjangi Bu Kaji. Pun kula mboten betah napa-napa, mboten usah diparingi napa-napa. Jenengan dongakne kula sehat mawon. Kula niku pokok angger sehat teng pundi mawon mangkat kula ngoten. Nggih Gus, amin amin amin. Lha mari teng griya kula beberapa bulan yang lalu niku. Lah kok Bu Kaji ngeteri sarang walet. Kadang malah dimasakne sego dhewe. Akhire moro-moro sir kula niki wau ya ranyang. Sir kula ranyang, lah ra kuat tok. Omong niku wis mau wenggem-gem digugah niki kalih sing ngurusi sarung kula Kak Yoga niku gugah, Gus. Ayo to, Bu Kaji Hayat lho Gus.
Wong yai-yai rawuh mosok sampean ora. Duh, wis iki piye? Dilalahi mari kuwi sambel gorenge Bu Kaji liwat ning utekku. Oh iya tas dikeki ndiki aduh mateng aku. Mie goreng akhirnya liwat ning utekku. Aduh. Gek jerene ndiki jerene Mas sinten sing biyane diutus? Oh ya jerene Mas Yusuf niki sing masakne Bu Kaji dhewe. Aduh iki mateng wis kesogok iki. Berat beban saudara aku ya ngono. Akhirnya liwat neh kuwi. Iki lho jenenge walet. Jawane Bu Kaji kula gen sehat. Wah Bu Kaji yo wedi tenan nek aku gering. Dilalah kok yo gering tenan. Wah dikirimi walet sampai resep ini dikirim ning WA kula kabeh makrep dikirim kabeh. Wah. Niki lho Gus, nggih siap. Kelingan sarang walet moro-moro liwat ning utekku. Wis akhire kula waduh saya biar. Wis manut kula kalih niki wau patwal niki wau wis iki arahe ning ndi wis gonen aku pokok teko kono. Nggih. Lah krana entuk petunjuk ngoten niku, perjalanan malih lancar. Mboten sampai sak jam pirang jam ngono ndang teko. Lah uripe awake dhewe niki nek dawuhipun Allah, nek jenengan nate maos surat Al-An'am, ulaikal ladzina hadallah fabihudahum muqtadi. Mereka itulah para nabi adalah orang-orang yang diberi petunjuk oleh Allah, fabihudahum muqtadi. Maka ikutilah petunjuk mereka. Lah hebate Al-Maghfur lah Kiai Haji Imam Muhayyad, beliau itu selalu mengikuti petunjuk-petunjuk para masyayikh. Dan itu terbukti kehadiran beliau malam hari ini. Celak kalih Mbah Yai Kafa, Mbah Yai Zam, Mbah Yai Anwar Iskandar, Mbah Yai Said Akil Sirot. Pasti di dalam langkah-langkah beliau mengikuti derek dawuhe piantun-piantun ingkang alim menika. Ora kaya awake dhewe lho, angel. Wong sugih kon manut kiai iki angel lho. Leres no mboten? Wong jenengan iki lho wong wedok iso golek dhuwit dhewe, manut bojomu lho angel. Lho ya muni ora. Sapa kon ngacung rene ya. Wong wedok iso golek dhuwit dhewe, aja meneh kok manut kiai, manut bojomu iki lho angel. Walaupun iku sidam wae dalil teko Mekah kono lho aku. Sampai ayat apa tak tokne ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa wis barno sampai tak dalili nyucup tangane wong lanang kaya nyucup Hajar Aswad eleh nyebek. Ya ora. Uang duwe dhuwit ikon manut uang iki angel. Nek uang duwe masalah, duwe problem, duwe utang, gak duwe didaya manut karo uang. Umum, I don't care. Lho iya ora? Lho keplok-keplok lho tersangkane keplok-keplok lho. Aku mlakno sing heran ya iki, ahli jariyah, wong sugih, wong duwe, cedhek karo kiai-kiai. Iki mang tak takoni saudara juga tak takoni sing rawuh sapa ae. Kiai niki Gus diwacane kabeh, mateng iki ya. Duh wis awak gering ngene disiksa pisan. Wes lah kak aku ning dalan mangan muni ngene, jojon aku wae pisan aku ya ngono. Lah iki sing rawuh malah ngeri-ngeri kaya ngene. Lah kula niku jenenge santri niku nek ning ngarepe kiai ne ya mangga gak iso apa-apa Pak. Gak iso apa-apa nggih. Ya Allah, tapi ya sae dhewe wong Guse garangan ya mangga gas ae. Dah, kula sing seneng kalih Yai Imam Muhayyad nggih niki. Mulakno niki njan mireng sedaya. Jenengan aja sok rumangsa. Ketika memiliki apa, power apa, kelebihan apa, fadl apa dari Allah. Ikutilah orang-orang alim. Derek dawuh, cobi setiap melangkah sak melangkah niki wau jenengan niki wau derek dawuh piantun ingkang alim. Cara wong wedok wis ora usah ngomongne wong alim sik ya. Cara wong wedok nek hake wong wedok niki pancen kudune wong wedok niki manut karo bojone. Krana enek kleru apa eleke jenengan kuwi ya sing dadi entuk dosa ya bojone jenengan. Jenengan mbuh iso ngasilne dhuwit apa ora ya minimal bojomu pangga kok ajeni. Permisi lah arep metu nyapa, aja kok tindas ngono kae. Engko bojomu mulih kewengen ngono wis turu ngemper. Engko nyapa ngono. Ning mari ditukokne gelang ngono iya wis molet dadak. Ora kok ngono kuwi kudung coklat nggoyu.
Udeng nyireng ketoke tau ngalami ngono kuwi ketoke. Budrek aku. Wis balik ning ngaji sik mah teko ngendi-ngendi iki nggo ya. Dadi sing kula heran, kula kagum kalih Yai Imam Muhayyad niku. Ulaikal ladzina hadallah fa bihudahum muqtadi. Mereka itulah para nabi, orang-orang yang ditakdir oleh Allah mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Fa bihudahum muqtadi. Maka ikutilah petunjuk mereka. Melok urip niki nek ra melok wong sing entuk petunjuk, bingung karepe dhewe. Bingung karepe dhewe. Wong ra duwe dhuwit, ora melok wong sing entuk petunjuk, dia bisa mencari uang dengan menghalalkan segala cara. Pejabat petinggi negara ora melok ulama, ora melok wong sing duwe ilmu. Gak gelem takok. Bahaya, Pak, iso dadi Firaun, Pak. Nindas wong ora karepe dhewe, malah karepe dhewe. Iso ora adil ora apa. Leres napa mboten? Lah terus uang duwe dhuwit ora manut wong sing entuk petunjuk. Ora manut wong sing alim, ora manut wong sing soleh, sing dipilih kalih Gusti Allah entuk petunjuk niki wau. Bahaya. Dhuwit iki iso ditasarupne ning ndi-ndi. Leres napa mboten? Akhire malih tinggi gedhekne kemaksiatan, tinggi melakoni maksiat, tinggi apa, bahaya. Lho Gus, nek sing jenengan dawuh nek ulaikal ladzina hadallah fa bihudahum muqtadi niku kan isine para nabi. Lah nabi sak mangkin niku pun sedo. Terus sakniki kula niki ken manut sinten? Terus kula yakin Pak Imam Muhayyad niku wau, Yai Imam Muhayyad niku wau nggih manut kalih yai-yai. Yai-yai kan wis nabi. Wonten kitab Fathul Bari dipun dawuhaken innal ulama warasatul ambiya. Sak temene para ulama menika pewarise nabi. Faman akhadha bi ilmihim wasara ala hadyihim, sapa wonge sing uripe niki wau menimba ilmu dari para ulama-ulamanya Allah dan dalam hidupnya berjalan mengikuti petunjuk-petunjuknya ulama. Tak baleni ya. Faman akhadha bi ilmihim wasara ala hadihim, sapa wonge sing uripe kuwi mang jika ilmune ulama-ulama niku wau, karena ulama sebagai pewaris nabi, kemudian dalam hidupnya mengikuti langkah-langkahnya ulama, petunjuk-petunjuknya ulama. Yi dalem niki kedah pripun Yai? Kula niki kedah pripun Yai? Niki kula pengen ngeten pripun Yai? Takok. Ora kuwarepe dhewe syukur mlewu aku. Masane paling digdaya, paling sangar. Lah niki. Lah ketika orang itu dalam hidupnya kok menimba ilmunya ulama dan perjalanannya itu mengikuti arahan ulama, wasara ala hadihim. Apa yang disampaikan di dalam kitab Fathul Bari? Faqad nala as-sa'adah fid dunya wal akhirah. Wong kuwi bakal merkoleh kebahagiaan dunya akhirat. Dan ini terbukti. Al-Maghfurlah Kiai Haji Imam Muhayyad dunyane yo bahagia, disawangan yo cukup toh. Yo ora kangelan kaya awake dhewe, yo bra, sikil nggih sirah, silah nggih sikil, yo bra. Lah itu kan jempalian yo toh. Jempalian ngono, wis ngene iki. Iki masjid yo apik, omah yo apik, anak yo tata, mantu yo bagus. Piye urusane? Kak bar kuwi ning akhirate sing ndongakne saiki yo akeh. Pirang perapatan iki. Gitu. Krana nyapa? Manut ulama, manut kiai. Faqad nala as-sa'adah fid dunya wal akhirah. Penak tenan watuk. Nggih mboten ana Gus. Tapi niku kula marem jan dongakne penyakit sing enten awak kula niki iso nglebur dosa-dosa kula.
niki kula syukuri alhamdulillah kalih Gusti Allah jek dikeki lara. Uang niku nek jek dikeki lara niku berarti ya Gusti Allah jek gati. Nggih to? Kula nikmati banget nih gering. Ning kula nggih ndonga ampun suwi-suwi Gusti ya. Malih ra oleh rokokan kok. Padahal kula niku sowan dokter tangklet. Kula scan. Awak kula niku pripun, Dok? Aman Gus, sehat semua. Nah, mboten lara napa-napa nggih mboten. Bojo kula panggah curiga. Scan, Mbah. Oke, ae dia manut perintah karo Polda, polisi dapur. Wah, akhirnya scan. Oke, scan, sret. Mari scan, wah resik. Terus kali dokternya malah ken nambahi rokoke. Ning kula rong siap. Karena eri, jadi gulu niki gatel modele. Gatel. Aduh. Gek sesuk teng Solo ngajine. Duka iso mangkat ora. Alah iso ya dilakoni ora ya ora. Tapi aku yo gumun wong-wong niku ya demen ya mek ngrungokne wong ngomong ngene. Enek ya ngono sing didemeni apa? Wong urip. Tapi ya kula seneng ngene iki. Kula muga-muga ketularan lomane Yai Imam Muhayyad. Mugi-mugi ketularan suksese istimewa jos jis ning desa kaya ngene iso ge masjid apik kaya ngene. Ge iki sing jamaah akeh apa ora? Modele biasane nek masjid apik iki ya mek gur nunut nguyuh karo foto lho. Tersangkane ya panggah kudung ireng karo coklat. Sing foto-foto kudung ungu. Lah biasane wong-wong iki saiki masjid iki dadi wisata. Tak kira iki ning kono ya tahiyatul masjid, salat sunah, apa engko nek wayah maktubah ki ya melok jamaah. Tempone ora. Ya ndak ning ngarep kene nggawa banner perkumpulan majelis apa foto. Engko dipamerne Gus niki lho Gus masjid sing kaya Madinah niki lho. Weh. Terus memang ning kene nyapa. Nggih niki wau siram-siram pipis foto-foto. Salat ora mboten sae. Jen wong-wong ya aneh lho saiki. Ya ora. Cak niki wong bangun masjid ngene iki akeh. Tapi yo karek makmurne wegah. Cah nom-nom iki tak takoni yo an. Kowe iki saiki ora tau turu masjid ngono nyapa. Niki tileme malah warung kopi kok, Gus. Loh, Gus Ikdam iso kaya ngene iki mbiyen ya turu masjid. Engko melok ngrungokne rembukan-rembukan Ibnu, IPPNU, apa-apa cah-cah ngono kuwi. Apa Ansor ngono kuwi. Engko program-programe apa? Remaja-remaja masjid iki biasane ngono. Aku mbiyen ya wis ngene iki turu-turu sor beduk ngono kuwi. Lah kok alasane ngeten to, Bu? Lah nganu lho Gus, teng masjid mboten enten wifi-ne. Lah nek masjid dikeki wifi, imame YouTube-an. Ndelok aku mah rakaat pira ora mudeng aku ya ngono. Wong-wong iki sampe iki bukaji endang kena pengaruh cah nom-nom terus masjide dikeki wifi ngono mah aku sing ngamuk kuwi engko. Lho iku ruwame akhire yo bocah ngeslot ning kene. Ning pelataran kene. Wah lumayan ngeslot ning kene hoki. Jejer masjid. Lah nggih, mati nggih konten. Alhamdulillah. Mila monggo niki masjide pun sae jariyahe beliau almarhum. Monggo ki almarhum nggih mboten sitok masjide teng pundi-pundi bangun masjid. Wis masyaallah jariyah ya Allah luar biasa. Muga-muga kula iso niru ngoten niku. Masyaallah mugi-mugi putra-putri wayahipun Gus-gus menika saged nerusaken perjuanganipun para sepuh. Mugi-mugi dados dzurriyyah ingkang thayyibah lan keturunanipun minas sholihin. Ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Allah